Abot vape saingannya Tata gila nek sing komen iki lho sapa sini. What? Anton sing komen. Kok aku disama-samain sama yang lain ya? Aduh. Aduh. Ini nggak bisa disaingin sama siapapun. Lah apa gak bisa disaing nih? Ya iyalah, orang yang tajir-tajir kaya-kaya aja aku tolakin. Rewang aku. Ya cah icil tak kerah nih tak kan rewang apa ya pokoknya tolong bes. Nak kowe dadi tak rewang aku. Jadi apa? Dadi karo Aska ku nggih. Mas Ae, makasih Mas Ae. Ae, thank you Mas Ae. Mas Ae bareng kita jak rewang kok. Sultan. Aku tak dadi cucuk lampai gak masalah aku ning ngono. Peksonen. Kok lampai kopo? Wis pokoke sing ngiring kowe kok. 18 cah. Ono ngablek ini si. 18 cah. 18. Teman-teman. 18 teman-teman. Aska anak kaji. Oh, anak kaji. Anak kaji ki pira to? Loro to lanang wedok to? Wedok. Wedok to? Loh, wong duwe lanang iki yen. Enggak, wedok. Iki pengerti. Thank you, go. Aku tak bagian tukang syuting pas malam pertama. Mangklek aneh iki hak iki. My friend. Isi teman-teman. Nyumbang arak woh. Ya, sapa sing arep nyumbang arak? Ya Allah Kak Disi. Sapa sing arep nyumbang arak iki? Kentir iki. Kalah Mbak Febri aku. Kasih Uma telat. Aska wis nangis pengen Bunda Yeyen. Anjay, cah saya enek-enek. Triple teman-teman. Triple. Ada yang punya kali 5 enggak? Enak iki akeh njaluk ye. Kak Lin. Kiriknya terima kasih kali 5 teman-teman, kali 5 enek kali 5 nih ya. Entokno terus kali 5 nih. Pencet dulu kali 5. Mas Ae, makasih Mas Ae di follow cah. Mas Ae di follow teman-teman. Ae di follow. Semuanya yang ada di sini di follow MPP kita. Ayo Yan. Siapa yang punya? Bener bahwa cocok karo Aska yo soalnya ya ini ibunya sudah keluar, aura ibunya itu sudah muncul. Ya memang aku seorang Wahyu, ibu makasih. jangkrik. Nah, itu aura ibunya itu muncul, ngono lho. Belum Ya kan tentu. aku orangnya keibuan emangnya. Ya, soalnya semana yo nih. Anakmu berapa loro toh? Loro. Wis komplit loro. Aska telu ya toh, tambah sitok engkas kowe karo Moksin. Cuh. Apa terus maksud lagi wonge? Moksin motor ki, mesti caca ki ngomong ngono. Ci ngono. Papa tadi pas. Aska anak meloro telu toh karo Moksin. Pas berarti papa. Anaknya papa cok. Lah nyapo? Iya kalau Gak masalah toh, Klo. Wis penasaran lho. Ya Allah, Ji. Gila, Ji. Ya Allah, Ji. Lah salting wong langsung salting wong. Jangan. Tak dukung, Ji. Nak wis dadi karaoke, aku cucuk lampah. Aku dadi cucuk lampai. Anjay. Pilingku dhisik ketua karo Mita. Lah saiki pilingmu piye nak kaji karo Yeyen? Cocok ora? Anjay, cocok ora? Nah, aku sih cocok sih. Nah, aku sih setuju aja. Soalnya kowe ya ayu, aura keibuanmu wis masuk, terus kowe iki ya ora dari nol, ya toh? Kowe ya ora ono yang nggo bondo. Wis kerjaanmu wis mapan. Nah, aku wis wani aku nang tak gas. Ye, ngenteni apa, Yen? aku gak nganteni apa-apa. Loh, do tapping ning ini cocok kabeh. Aku arep aja kerewang patang bis budial.
Dasdes sih ya cerita itu Ji, dasdes Ji. Jadi wong lanang set ngono Ji. Lho kaji ya cocok kaji seneng lho kaji. Tak dukung Ji, tak dukung kowe. Tak dukung sumpah tak dukung. Aku dadi cucuk lampah aku. Manggolo yo siap. Dadi Manggolo yo ready. Peh lah kaya ngono ki lho. Peh. Ji, paus Ji. Tumben kok kesini ayang. Ji, paus Ji dah sak bongkar. Enggak, dia mau terbang bersama katanya. Gas. Ji, ndi Ji? Ya paus itu aja medit-medit we Ji. Kaji saiki gegemu Ji. Iki kok dia wis ora loman karo aku iki. Kok kowe wis ora loman karo aku saiki kowe lali karo aku. Ha Ji? Kire Ji. Sing serigala lho. Orang oleh bar kowe aku penasaran kira sing serigala iso muni. Au, iya Ji. Ji teman-teman. Ojo pahit-pahit Ji kowe Ji. Oke. 21 teman-teman 21. Oke 21 arti kayak kaji iki mau kirik mau nyala. Aku karo cah cilik siap support kowe Ji. Tenan, siap support kowe, aku rewang patang bis. Tenan, aku dadi Manggolo ngarep dhewe. Nek ora ngono dadi cucuk lampah sing ngiringi kowe iki. Tenan. Aku karo kowe wis renek balung rine tenan iki. Tanpa barong li teding aling-aling aku karo kowe. Tenan Ji. Jadi yo kuwi lah. Pengertiane. Nah, pantes. Lah iki lho karepku Ji. Didukung tenan ya. Cok dadi. Tah ayo tah sing bagian apa yo. Jombang siap ngawal Ji. Yen. Piye ki? Kaji wis ready ki? Enggak kasih. Aji wis gelem ki lho Ji. Piye kowe? Kowe gelem ora Yen? Apa sih? Bunda Aska, saiki nak nyeluk Bunda Aska. Aku nak karo kowe iki soalnya senengku ngene Yen. Kowe iki ibuanmu wis cocok. Maksudnya auramu ngopeni anak buah, ngopeni anak, nyapu omah, maksudnya manage duit, nguterne duit. Ya aku wis feelingku apik kowe. Soalnya umure kan umur kowe. Dibanding cah nom-nom iku malah ngerekaji. Tapi kan Nah karo cah nom-nom iki tapi kan aku si urung Jawa Ji. Ngene kan umanmu malah tambah pikiranmu kan ngono. Lah pikirane wong iki lah seje, golek sing enem sing kinyis kok. Rabi. Kaji kan wis pengalaman rabi, aku wis pengalaman. Maksudnya wis tau berumah tangga. Nak golek nggo omah sing ngene iki Ji, nak golek sing nom tuku akeh. Apa meneh modelan yayan iki mbok rabi mbok kono ngomah kowe arep gendaan ping 100 lho arep ngopeni nom-noman lho kan gue selingkuhan ning jaba maune arep ngopeni nom-noman lho gak apa-apa riyen tenan aku wis ngira soalnya apa ya wis pengalaman piye meneh tak larang ya ngono ora dilarang ya ngono dumbar Arek iki temen ya ora lambemu cuk. soalnya rumah tangga ben ayam tentu ya wis ngono kuwi tapi nang karo cah nom-nom malah canom iku nek mbok icrik meteng ya dadine kaya yen sibuk dadi mbok. Cuma renek entek enak kowe golek cah nom-nom. Wis mending ngopeni ku ya rabi sing apik nggo omah-omah, sing nom-nom ngono encik-encikan. Ya kowe golekmu kelinci-kelinci gampang. Percaya aku. Sing dinciki mboke, sing didokok klincine. Cok ane. Iya. Ya ora apa-apa ngene-ngene iki dinggo omah-omah Ji. Usahamu tak jamin saya meledak. Soale yen minus duit yo pinter promosi yo oke. Nak cah nom-nom iku wis ra karo-karuan iku.
Urung-urung monja-manja sikat. Padha-padha ngetokne dhuwit anak aku ya mending sing ngene iki. Sing ayu ngetokne dhuwit, sing elek ya ngetokne dhuwit. Padha ae. Ya yen ya. Ya, tapi wong ayu ora kate larang lho. Iya padha ae. Yen wong elek iki iso dadi ayu. Ya tau, wong ayu ya iso dadi elek tergantung lanange nahkodane sapa. Betul sekali. Nah, apa meneh nak modal wong ayu-ayu saiki kan rata-rata sing 2000 genset saiki kan wong ayu malah dadi elek bar manak lemu. Bar manak mbedah awake. Mergone apa? Ya kuwi. Entuke mau kondo. Lanang sing bagus-bagus ini senengane wong cawe wedok saiki lanang sing ganteng-ganteng ngono kuwi ora metu duwite. Akhire apa ora iso ngrawat anak skincare enek duwite kok. Ya badoken kontrol tok kuwi. Cocok. Nak kowe golek sing perawan urung enek. Urung enek apa nih, Ji? Urung enek pengalaman usaha. Iso entek. Soalnya gak iso bantu kowe usaha. Minus duitnya kurang, ku jatahmu ku kulaan iki, engko nglebokne duit semene, pengeluaran semene, gak paham. Isine jek poya-poya. Tapi nak yen yo ora belum tentu. Iso-iso duit 100 ya yen duit 100 mergo apa? Ya yen yo ora saka nol. Ngono lho. Mikir umur suwe saya tua, nek golek sing enom Ji, kowe mati. Wah, dihicrik wong menikmati masa kejayaanmu. Lambemu lho. Iya to nek enom umure adoh saka kaji. Kaji wis tuwek. Ya toh, kaji wis ra iso apa-apa. Dekne malah sing gendaan. Yang lalu buat pelajaran Ji. No. Sing elek iso selingkuh ndane sing ayu. Ngono lho. Gak iso. Terus kok pikir aku elek? Ora maksudnya nak kowe iki seneng aku ngarahi 100% gak ngarah selingkuh. Kowe soalnya genah mateng-mateng nggo rumah tangga. Soalnya kowe ya tau gagal rumah tangga kan. Gak mungkin gagal neh kan gak mungkin ngono lho. Ya wis bapak we pikirmu paling ora pikir kaji ya. Aku planning ku ya. Alah babah we arep lonte. Babah we arep medok babah wis ngono. Sing penting kok pertahankan rumah tanggamu. Ngono sih. Maksudnya umurmu kan karo kaji ora ada usaha bisa dibina bareng. Tur kowe ya wis duwe usaha ngono lho. Asku. Ji, mrene Ji, woi. Ngomong